Lambene kok lambene iki iki rakai nemen kok gak bokon udan. Ai bajine keplek. Wah. Doni. Mari pasal hidurane. Gai Kang Titit. Malaysia kok baru ganti titit apa Bu? Endi wong nganggo tae. Ini titit. Kopi mati. Kampas kopling. Pasang gak sing ora-ora. Selamat malam Mbak Susi. Tambah cantik Mbak Susi. Ya ampun. Jenengan juga bondong sekali. Sampeyan iki kok mripe ya jan ketok nalon kemlit lho Mbak Susi. Belum tahu manukku ngeden. Biar pokok. Seneng aku. Niku ulu keterak bernyukur manuk jengenge keplek nolakur. Nanti bojo latah penak dek ngomong apa hubungannya kowe di bojo latah terus anu piye kok kayak begini langsung tau pemaku gak boleh mergawe ya di Susi saya. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya kan nanti langsung ini. Oh alah aku pengen itu dhewe to. Kesuwen kok kesuwen piye pulang di bojo latah langsung to piye. Udah. Lambene iki iki rakai nemen kok gak bokon udan. Sanu to kosok iki ora bayar. Udah tenang rumasane lho, ayo. Ngewes. Iya ngono. Kuwi wala gerakannya ngono to, gerakan. Pikiranmu rusak kowe. Lagi ro mong ngene kok. Bae aku dong bojomu. Bojomu piye bojoku omah tak renovasi lawang diting rung enek. Lah kok ngene ya. Bojomu ki kira kok. Iya. Aku apa enek wong wedok rung apa ki. Oh, ini mabuk. Ini Segendalu Mbak. Ini Segendalu. Ini spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sugiono. Iya betul. Bapak pada ngatur kenopo. Ngatur kenopo kembangan. Oh mantan. Nek kali hak kan apa? Kali loh. Kayaknya nih. Berarti jadi kan apa? aku bodoh apa? Lah sampe ini suwite sampe. Omongan ditata lho. Tapi ra ditata masa sampe sudene su. Lah nopo. Enggak dhewe yo ngono. Ada nyetak komen ya. Ala kecewa weh. Kuwi ngono kencing man. Jenengan pun mboten saged ngalih. Kang aku iki sakit ngene kok. Akan ngene. Oke. Sandak kali bajine keplek. Wah, iki mau tak omong. Ora apa-apa, wis kok. Pengen ngaplok ya kuwi. Ora apa. Gak sengaja iku lho. Ambong. Nangkal.
tau kampung gak kok takut. Nek ngomong kok rumah sakno aja ngono Mas. Wong iki dilantik karo wong wedok iki dijogo. Mas Prono. Ora semenang-menang karo wong wedok idoni. Anu, mari pasal hiburane. Ora enek jotos ki enek. Ya ya. Lah modele lah tanding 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 dung. Gak sopan nek cacing mau gunting cacing. Ojo gunting cacing lho to. Lah iya jeneng barono. Ojo diborono. Rono lho. Ini tempat pembuangan. Anu pembuangan anak-anak itu. Gampang iya. Niki nyanyi kali masih. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan kanan. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oh, nadane lho jalan. Lucuku. Punya ae lho sabira. Jajal anu di minor. Wah. Dapat ya. Lah. Aminor. Aku suwi ra krungu suara elek. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi ya. Ayo, takune apa dalah. Malaysia ngecan nomor padha ngecan. Masa kini we. Rasa kok iki gak masuk campur. Kowe nek ngerti lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku anggere nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, kok karo des ngono to. Ngamen. Alah. Sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagu bagaikan titik. Malaysia kok bagaikan titik. Apa bu? Bagaikan pipit. Biasa. Wis ora dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Sing gampang apa? Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono sing sakniki hidik mawon. Kaya to kusumaning wit apa? Kusumaning wit. Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Kok nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah sampean mulih ora nggawa ora borok kuwi. Ora makan. Lho niki mboten purun ora kacokan iki. Katokan men. Endi wong iki nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu Iya, loh. kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jadi dua teman dua gak. Duh, kok gak nyanyi dhewe. Oh nyanyi. Oke. Wonten pamundhutan mboten? Ana pamundhutan iki mang saka Mak Fatona Bakul Kembang. Oke, oh kersane. Itu lagi piye to? Oke, diaturke. Iki sing nembang kudu Susi ya, kanggo Mak Fatona nuwun lestari. Petari. Oh nek Kak Susi saya puas. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Ya, ya. Mak Fatona lagunya lagi. Tak omong iki. Pribon. Jenenge dalan ning dinggon nggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh anget. Paling gak pokaris lagi kok Baygon. Boleh sulak kok iki Kene kanggo nggo iki pewangi pamune. Wih segala serangga mati lah kok seranggaku. Ya kok gowong. Nah, apa duwe? Duwe. Iya, preta. Itu loh, mboten. Orang kerja ini ki mpretai bener. Tapi kok nek jam 12. Malah hilang. Yo kan ya motor iki dadi mpretaci. Ya, jatuh ini. Lestari. Mak Fatona. Yuk. Ya, Mas Fatona, monggo. monggo. Ini kali. Mak Fatona. Oh iya ono Mana nih kamu? Bareng-bareng bersama Cak Yuri Sondoro. Susi. Ada jagoan saya no? Oke. Kata
terlambat ambak